Diguyu nggih. Mboten, Pak. Pripun, Pak? Wis lansia. Lansia, oh lansia. Ayo lansia. Ora apa? Hah? Ora apa? Lanjut usia. Ya wis. Sinarkan sang sarjana campur saringges Dung Winong Ngadiraja. Jambu alas. Enak rasane, Mbah. Heeh. Sajen bekas enak rasane. Jenengan nggih purun. Motor bekas enak rasane. Nek aku wis semua Mbah iki. Ojo eman-eman. Wis ngowok-ngowok. Alah, Pak, dene iki mau ngono to. Lanjut. Tekan endi, Pak? Sayange anake loro.
Wassalam.